Gus Doro Madubroto apa niki panjenengan sampun wonten sangandhaping wit ringin putih ingkang dukna wonten madyaning ngono Minang Saya dijelekake. Lah panjenengan ngendikane wong aja badhe nglampahi apa bisu niku apa sing pungkasan dijelekake. Niki kok tau bisu Pak. Tau bisu Pak. Tau bisu Mas. Tau bisu kan tau buruk ngadi. Tau bisu kan ngomong-ngomongan. Yen durung kasembatan aku sing dadi panyuwunane utawa panjenengane Doro Begawan Madubroto. Mpun Dewi Titin. Oh wes. Dewi Titin. Jadi cakamu bisu nih bokongmu senang bisu kaya temen masuk angin masuk itu lah boleh ini udah sanggun-gun jarang-jarang kue ini ngelang ngomong berarti bendaramu dus-dus bendaramu lagi toko bisu wajul sekiloro rumah aku wajul sekilisi panas sekiloro wajul diwiwiti topo bisu di daerah itu bendaramu di daerah itu berarti nyata yang pandito kang akarya wangsit pindha kembang nasepong atusarining dawan Dharma ngelmu kang sunata mangguling kasajanan mending telenging kalbu ucapun layang kok jelanto wahyu cakra ningrat uninga sang topo karena Madubroto tatan pangling yen ko wahyu mandrat wis ngomong Begawan Madubroto wahyu cakra ningrat ngomong marang sang topo karena Madubroto anu kok marang neraka wahyu ningrat gebyar wonten ing Jumantra Manungsa Ragana sang topo Begawan Madubroto.
Ana biar ngopo ya terus Bu. Oke. Ana biar ngopo ya to. Hamidi. Sing biar untune niku ra ngono. Hamidi. Ana kadang-kadang biru Nonton nonton kemana biru kok sorry beneran di sorry kula mangertos wahyu sampun ngomong panjenengan aku ora rumangsane yang kene ketemu sing masul dadi aja rumangsane panggonan wahyu niku sing masul ampun ngantos pamer karo sapa wae sing sabar sing trima rasane ngene iya kaki arep diolok-olok arep diunek-unekke arep dirasani sing ala manten mawon sing sabar trima karo iya kan kok apa Raden Sumuran Raden Sasusmo iki sing namanya paling cakap ya kalah kowe sing jenenge bukan madu bronto obrol majuku Pandang dikori sangga adalarung ikoto sang binaroso sopo aku bukan madu bronto lu megari penyoba konggene kowe sing jenenge bakawan madu bronto iya dasar lopo wahyu ngomong marang kowe aku ra saya dipomayu wahyu carane ngomong karo kowe madu bronto sakarepmu aku ora mongso dipomayu kowe dalah wahyu tak jaluk sakarep manggone bakal ngreka duwe wahyu mapan ana jagatmu tak nunduk paripeksa sakarepmu tak ujug kabehmu kok sapa Raden Soko Raden Sanjaya Sumangsung rangsang toko Madu Bronto kaya ana perhubungan empuk Raden Soko Raden Sanjaya Sumangsung ngobrak dibangkel wajar kabeh belajar ya sing ngene wae aku tak mlayu bali ana ngatondro aku utawa ngaton ngamarto aku bakal maju ana ngasore Kanjeng Rama
Durwati. Aku arep wadul ento wahyu dibegal karo Sang Lopo dan Madubrata. Aku ya arep wadul. Arep wadul masane Rama Duryudana. Rama wahyu dibegal. Sinayen mangrung ning cakranira mangrung ning cakranira oh ini sapa iki satyaki kakang mati dong goleki karo kowe kula wonten sangandhaping Gunung Singalu mingkari gogro siko apa nglakoni Kalabrata iki mboten badhe lepat kula nglakoni Kalabrata enggae garing Jawata Wahyu Cakran wis bisa kasembadan sampun nanging pun bidal ngaring-aring kaliyan begal Madubrata lho dibegal karo begal Madubrata mangkaken monggo ing kemutuan nyuwun sedyata pitulung Rama Wahyu Rasul wangsul kali Rama bela dalah mundur apa tak perpekane berapa Madubrata Arsomerjo lan Sang Topo dan Madubrata noyah nayuh Basra titi mangsa Sang Topo dan Madubrata paman senjata cakra ilangi sopan Bathara Raden Abimanyu
jebul abi manyu kula ngaturaken sugeng ya tak Rama Pudra kula ngaturaken sugeng Rama ya tatung napa dadi pendhita gayu nugrayu diwah yu cakrane wis apa ya sampun lek jane bikal pengaringan sombong sing jeneng Wahyu iki rasa beda-beda mboten iso wae kok beda-beda nang koyo wangi Temanggung mawon sampeyan iki ora kowe manggung beda apa ya bahasane jose kok jis ora sing ngomong niku kula mulane dimong Wonokawan sing dijogo trimo lha dimong karo Wonokawan mulane sampeyan ku dimong kula ora ben iso ketrimo terima apa iki dimong kowe boros ora ya ngono ora bisa mboten saksine kula lha diremake pertapan ringin putih nganti pirang-pirang sasi lah sing matur niku sinten sapa lah putra ngapusi niku sing oleh wahyat banyu iya Dimas tapi banyu kuwi anakku dudu anake Jelambro iya biyen wahyuku mapan ngapi banyu wahyu apa wahyu maningrat biyen sing golek aku sing oleh api banyu kuwi dudu anake Janoko kuwi anakku iya tapi banyu anakku iya tapi banyu anakku iya kono pangan kono anak wae kok iki ro aku doro bocah apa noto pandro Yai Kresna Sarjakusuma yen kok Sarjakusuma oleh ayu dibegal kali-kali karo Bapak Gobrata wong sing ngomong Bapak Gobrata kuwi Semar gareng karo Bakong ngendi maju batane ngendi menungsane tajwid-jwide padane Cire kowe iki ngopo ae Bon aku bola dhewe ta ayo bol Wahyu dibegal, siapa? Madu Bronto apa? Si pengianku, si matur siapa? Sarjakusuma ini kendir. Rodong ini itu balik sampes. Rodong suang teke kayak. Si oleh itu Dora Abimanyu ngamudol tadi pendita kok malah. Mureng mana wae tandingane no. Pangasisan kowe. Kosmosine manglung ini cakra niro gelak sisan kowe. Nyamene kan galak, nyamene digalak-galak ya kuwi. Lho mene nyamene iki ora turu ngono galak. Awani bolot terus sing nang arep aku. Via, mau gelak kok ngono. Iki macet praten. Ora buye. Botol manung iso beda-beda. Ini dados pendhita itu pemarap Madu Bronto menika
Yoga pun Abimanyu. Loh, Abimanyu ini mau Prabu. Wah. Mulane oleh Manyu, lha bocah kandange Manyu tuh kandang picek. Arep terae mung piye kowe? Lah nek hajar. Aku ngomong bapak marake seneng. Seneng bae. Sarjo Kusuma Cidra. Amargi nek kanthi wahyu menika apa? Malah kula nyuwun supados para kula dipun giri wangsul kaliyan Sarjo Kusuma dipun dawuhi wangsul ora gane sebelok. Aku kapan panjel pamit tak giringi para kula ora gelem minggat ita-ita. Jebul sing ngon para brajobat kowe lho Dewi. Iya ta. Aku tekan kene kowe ngomong ha. Ngomong Sarjo Kusuma gayu ayu. Sing gayu ayu iki kowe apa si Sarjo? Sarjo Kusuma. Lah kok gelem-gelem temen dadi gedibane Sarjo Kusuma? Kowe gelem temen dadi batu wis Sarjo Kusuma. Bayar ki lho Sarjo Kusuma. Aku paling makan Priajo wae. Cerak-cerak wae. Akhirnya saya mulai layu bentar aku dorong Abimanyu. Para bajul bakat digiring minggat kok kapan kene luwih-luwih ana desa Karang Kuning kene. Iblis toko minggat. Jim setan beri perayangan kleng-kleng barungan tangga iu banaspati jangkong paru doyong-doyong nang pinggir kali. Kono ojo gawe ramai ono mapane ben mago Karang Rejo guyu dorukun karo tangga teparo ben dorukun karo sedulur. Iblis kok minggat. Aku tahu mana kok kali kaca. Benten lemah lho karo. Ben aja ojo tok ganggu. Semikir kabeh ora gelem semikir. Pikirane tego kacaka bapak gen muring kae. Ono udan. Modar. Oh minggat kon kene. Ora gelem minggat kumpul kene modar kabeh.
mingkat ujung terwak Nabi kaya wong ketok tapak tak jaluk wahyu cakranirat ora gelem mingkat sampah lain Bos guru di pedagang Wahyu kan mami dan Wahyu terus ngomong utara bagi besok pancang ratu ini tangan yutra tangan sing susah lagi berangkat iya Dimas ayo bareng apa kakak muju syukur kunjung kalau masalah Gusti Kadayip to jagat sesanti jaya-jaya rahayu kan pinang ibu yo